Timun lak sigarane ayo bangun negarane. Sugeng Rawa dumateng para tamu sedaya kula aturi pinara ingkang kalian mersani niki pasukatan kula Selitayop Lodrok Sari Budaya Lara ingkang ana kesenian tayop wis dadi kegemaran kita sampun sumebyar kutha nganti enjing meana tulodo dumateng sedaya mitara sampun tumindak kirang ngeparang ayo nuwun sewu dumateng Bapak Ibu saundangan ingkang kawula hormati. Ing wekdal menika ingkang ngayek pramugari kula Cak Sopyan ugi disarengi kalian katang kula saking Pak Kesaji Cak Yono. Ing wekdal menika sekaligus minangka sesulehipun warga masyarakat Sedaeng iki dalam rangka
penutupan karo nggih. Senajan ludruke wau lakone Sarip niki atas permintaan saking panitia diparingi tayub. Jane lek ceritane Sarip koyoke mboten enten tayube. Niki atas anu Sarip ya. Kali niki atas permintaane saking sedaya panitia nika nggih. Nggih matur sembah nuwun atas rayipun sedaya. Ing mriki badhe dipun wiwiti ulinge gending gedhog wetan ingkang ngayahi Cak Yono sumangga Cak Yono. Mas Yono, monggo suara sampean sing buanter ya, ben krungu ya. Iki terutama Bapak Kepala Desa, kok staf-stafe ya, sak kerabate kabeh. Oh, nggih, siap. Senajan catatannya mek iku tok, tetep Bapak Kepala Desa dihormati. Iya, tidak menutup kemungkinan ku para kadang-kadang panjenengan wujudipun adicara riyaya karo iki kabeh. Iki matur nuwun nuwun, nggih, dhumateng ingkang menggugati termasuk warga masyarakat terlatah sedaya niki. Niki ingkang rumiyin ingkang badhe tampil dateng sasana pagelaran derek-derek mangayu bagya. Wujudipun menika adicara penutupan Hari Raya Karo, nggih. Niki ingkang badhe tampil dateng sasana pagelaran nggih menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Dedi, nggih. Monggo Bapak Dedi wedal kula sumanggaaken kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran paring penghormatan. Nggih, monggo Pak Dedi, Bapak Kepala Desa. Sik tak deloke ana apa ora. Soale repot ujug iki wae. Lah iya, weh, jan mantap nggih. Nggih. Kula bali malih dhumateng Bapak Dedi wedal kula sumanggaaken kula aturi minggah dhateng sasana
panggung mriki. Rene Bapak Kepala Desa yang tasih dereng dugi niki wau tasih medal. Lajeng Nggih dilajeng dilanjutaken staf-staf kemawon. oke, dumateng niki staf Kerabat termasuk grup panitia, nggih Nggih, niki panitia. semua. Nah. Panitia sedaya kula aturi minggi dhateng sasana pagelaran. Nggih, ingkang siap mawon. Monggo. Nek panitia semuanya mboten jogo panggunge. Nah. Nggih, monggo. Sing siap-siap mawon. Nggih. Monggo. Monggo. Monggo Bapak panitia kula aturi minggi dhateng sasana. Ayo. Diceluk nganggo lagu-lagu bijak. Nggih, monggo. Monggo. Panitia. Bapak panitia monggo mriki cejogetan panitia kula aturi ten panggung sedayaning paring hibur. Nggih, tuh niki tambah malih Pak Via, nggih, monggo Pak Via kula aturi minggi dhateng sasana panggung niki. Sampuri mek papat to nggih monggo. Nyilih sampuri oh nggih, sekawan-sekawan riyen mawon. Oh ada, nggih monggo. Nggih, pinjam sampuri siden. Nggih, monggo. Nggih. Mubeng. Nggih, monggo.
Satriya kanan dan laku dasuke ngantriya dawa bisa alapan garwa angles kekes dahas dites sang Rama Batra kala nengrat satriya Nggih, matur nuwun dumateng bapak-bapak perangkat ingkang sampun nindakaken sampur wonten pagelaran. Sampur salajengipun kula aturaken dumateng grup saking keamanan ingkang paringan asma Mara Seneng. Keamanan Mara Seneng. Niki grup nggih. Monggo semoga kula aturi minggah wonten sasana pagelaran.
Bapak-bapak keamanan grup moro seneng monggo mriki jejokekten wonten panggung sesarengan kali waranggono mantap. Lu lah iki ya kok. Kasih sampur. Nggih, langsung tujukan sampur. Nggih, monggo. Kasih sampur. Nggih, monggo. Lu tunggal di. Ayo monggo yang merasa dipanggil grup dari keamanan ya. Keamanan Moro Seneng. Nah, monggo. Yang merasa dipanggil monggo silakan naik ke panggung pagelaran. Ayo. Semuanya dari keamanan Moro Seneng. Ayo monggo. Keamanan Sedaeng. Nah, ayo. Ayo, biar kebagian semua. Ayo. Kowe. Masih mimik dulu. Mimik silakan mimik dulu. Gimana Pak ini? Cuma 2. Hah? Yang lain nanti apa ya Pak? Setelah ini. Oke, Bon. Saya tunggu ya. Gendingi sak karepe jare. Oke, monggo. Gendinge Gunung Sari balike nang 88. Mudhun 88. Nggih. Lek loro depan iki penak. Iya. Sip, monggo. Niki, monggo. Ayo. Oh. Mantun niki grup sing batur. Ya, bagian sing bele-bele iwak-iwak iku lho. Ngalak galau naik ngalak galau naik penang monse ondong nyarat rentang tiga lore petenang neka kending gunung sari beduran eding aki juara setelah ini grup terima tamu masih banyak, tenang aja ya. Ini atas permintaan warga. Aduh. Merasa emak. sayang, oh.
Janar kena Rinula Lara Mai cedak Rangapena Ya mas Mai cedak Rangapena Ngono aja Kena Ajak jari Alam Ini kenapa Kelintangi pajelina Ya mas Tak kenai Tidak di telah dewi Sekarang bisa-bisa sesat Sini karya Ini benar otani Hati putih sakit Ya mas Hati putih sakit Tak sayang tak kadang-kadang putrane ya mas tak kadang-kadang putrane kan sasa lain Sri Prabu Bajala Lina Katanda Asa Jaman Jelek Soda Dari Jaga Ngelaka Anake Sebenar kata Motor sembah nuwun Bapak Ibu Ibu ini yang boleh tampil salajengipun di menika para kadang ikan tergabung di menika terima tamunya Sob ya. Iki Cak iso digabung ya cek cepet. Nek kaya loro iku mang yo kurang. Paling ndak lah sampure ana 7 8 monggo silakan naik semua. Nggih, nggih monggo. Biar semua ikut kebahagiaan nggih. Ngaten nggih. Polo-polo keamanan sampai terima tamu monggo munggah bareng-bareng mawon. Monggo. Nggih. Monggo. Ayo Cak. Nggih. Disebut Cacak terima tamu.
Eh, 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 eh. Mriki jejogetan sesarengan warakono. Monggo Pak. Nggih. Bagian terima tamu kalian grup dapur kemana ya. Kok panggil lek model tak anu. Nanti kita gabung ya. Biar ndak Nggih. Cek ora mek loro. jika orang mek loro ngono Nggih, paling monggo. ndak sapure ana 8 nggih. Nah, 8 ya. Grup terima tamu, grup keamanan monggo bareng-bareng Oh. minggah dateng sasono ingkang sampun sumadyo. Ya, kita gabung ya. Bapak Timbul kersa minggah. Oke, mboten pun. Iit. Ada teman lama. Pak Rudi ya, Pak? Pak Rudi mana Pak Rudi? Aku mang ketok mangke. Wah, lah iki, wah iki. Ayo ayo. Wah, iki bali aku. Rasaku lak wis mulih. Rengo tak ceruk dhisik kat mau le. Wah, iki lek kana iki kurang lincah cak, kurang rame. Boleh sitok iki. Pak Rodi, cari ini. Cari lama. Cari ini Pak cari kuno. Kayak lagi sitok iki. Oh lagi, sampure. Kasih sampur. Mana sampurnya? Sampur. Ini sampur. Ya iki sampur kok ya. Sopo sing njogo? Wes iku. Ayo kene apa? Sama iki. Iya. Ya wis, ana sing njaluk Samirun. Samira. Untuk yang lain mana? Sebagai tamu ada, monggo silakan naik biar kebagian. Untuk bagian dapur juga kita gabung. Ayo, biar rame. Ayo. Kandas luwesak soleh ojo cari peluk wadah mikir loko Samira tone malah susati
bali bandul kociki tetep tak openi muga dadi panglipure ngati bandul koci kebeang biru rina wangi tempel dadaku bandul koci kebeang biru karena kangen ambane kangenku saiki kancime wis anu bandale mung keringet teni balena kembak karo kanci kudu dadi siji kanci kancimu tak ngenteni. Mantep nggih. Oke, matur coba dulu teman-teman baru kata yang sampun minggah datang sasana pagelaran bareng penghormatan Cak Sofyan. Iya, Cak. Iki ana maneh sian grup Buri. Grup bagian pawon, Buri, bagian pawon. dapur. Termasuk secara tidak langsung grup pelakor. Kok pelakor? Lah iya, petugas langsung sing korak-korak. Ah, cocok nek ngono ya. Untuk iku sing nisor wis entek lah ya. Oh ya wis oke. Boten-boten. Ya sing live ya. Nggih. Ya wis. Monggo yang bagian dapur tadi sudah minta dipanggil. Monggo bagian dapur kalau ada. Kalau ndak ada ya gimana? Ya ditutup Memang nggak ada, ditutup aja nanti Nggih. bisa disambung. Sik ditunggu dulu sik, Mas. Ditunggu dulu, Gas. Ditunggu sih. Nggih. Tawakno. Monggo untuk bagian dapur kula aturi minggah dateng sasana pagelaran. Nggih, terima tamu, nggih, monggo bareng-bareng. Niki sampur ingkang terakhir. Terakhir Pak, menawi enten menawi boten wonten nggih boten menapa. Soale wektalipun sampun Nggih. sakno niki lho Pak niki. Kat mau logo. Oke. Iya. Ditutup aja. Karena ya. Ditutup ae warnane gak enak kok diono meneh ya. Nggih. Oke, ya. Oke. Ya wis ya. Nggih. Bapak Ibu, undangan ingkang tersaking hormatan, rupinipun sampun paripurna anggen kula paring hiburan. Nggih, ingkang sepindah wujudipun Ludruk Sari Budaya. Wonten ingkang penutupan nggih menika tayub campur sari. Nggih, kula kiri mugi-mugi anggenipun paring hiburan boten wonten alangan sedulur punapa panjenengan sakadang ugi kula tungaaken nggih rahayu kalis ing sambikala asesanti Jaya Wijayanti lebur dening Pangaspunti rahayu ingkang sami pinanggih nuwun.